samar pamore kasuhan Gusti Patih. Kowe kang sowan iki. Kebenaran dene saiki kowe ngadep kon pengarepan. Aku mriksa anggonmu gawe ontran dadi pareng pawarta. Pareng matur tepat nuwun sepangapunten Ndang. Dawuh panjenengan sampun kula tindak. Sabanjure satemah kula sampun utus kalih sedaya para brahmacara ingkang mapan wonten ing Gunung Sorak. Ya. Saengga supados ndamel geger utawi damel rusuh wonten ing kraton Giri. Nanging ing mriku wonten watu sandunganipun Gusti Patih. Watu sandungan. Nggih, tegese watu sandungan kuwi mau
wonten ingkang mepalangi. Sopo sing dadi Boten sanes nggih, Tumenggung Rangganata. kowe ngumpamake Tumenggung Rangganata ki wujudake watu sanding. Wis kok singkirake apa tuh? Dereng malah kaporo kula menika boten kuwawi mesah kalih Tumenggung Rangganata Gusti Patih. Ora kuwowo. Kula boten kuwawi kula kawon. Monggo janjimu karo aku ora kaya ngono kuwi. Anggonmu bebantu karo aku ora kaya ngono kuwi janjimu. Kore wangi tetes sing gedhe yen perlu oncate nyawamu. Nggih. Nanging apa bukti? Ndak bersani kulitmu ora ono sing sepit. Dagingmu ora ono sing tatu. Yo kene kowe kondo matur ana ngarepku yen kowe kalah. Ning lah kok upami kula niku mboten pelajar nggih, kula kalampahan kula pejah saking astane Rangganata. Kalunggu aku patih. Kowe sing kudu ngenteni. Nanging yen kekuatanmu mung sakmono. Apa bisa kowe kelakon dadi patih? Sing ngerake prajurit pirang-pirang ewu jajah. Jenengan ampun kuwatos. Sakmenika Giripura menika sampun ringkih. Awit menapa? Tapi peranganing prajurit ingkang dinggung-dinggung menika kathah ingkang dados korban. Saking astane bocah-bocah ya klebu Brahmacara tanduran kula. kowe dandani bocah. Ha nggih, Kok dadake Brahmacara. lah. Kesane ngrubuhke tataring wonten ing Giripura. Pinten? Pinten? Ya. Iya. Saiki aku ngerti. Ngerti karo kekarepanmu lan kekuatanmu. Nggih. Pacutke aku beban tulan ae. Biyen kalunggaku kaya kowe Tumenggung. Nanging karo pusaka keparingi Bapak Guru iki. Gagahi aku kasembatan kanggo dadi patih. Luwih kang saka iku, sawise aku dadi patih, aku kepengin dadi ratu. Pacutke ndak larae ratu ing Giripura. Omong keplongan. Namung kula nelaken agungan pun. Bapak Mar. Saya dina saya munggah. Anggo nulak piloro. Ya mung tak wawas pirang-pirang dina ki beneh kulata. Yen wancine mangan ora gelem mangan. Wancine turu kowe mung tansah klisik. Jane ana apa? Pinten-pinten sedaya panggulonku pun bapa.
kula nelaken Agung Pandhu lan kula rumaos bangga. Nanging tulipun tasih wonten pangunek-unek salebet manah kula. Prakara kula kinten menungsa lumrah niku mboten lair saking pletheke kayu lan watu. Menapa Barata menika kados menapa kula asturaken kalian Bapak? Mestinipun kak mboten kok ora. Yen mboten lajeng sinten tiyang sepuh kula. Ya. Sak tutup-tutup ana mesti kowe bakal ngerti. Yen aku dudu wong tuamu, ingkang mikir ora. Awit Barata sampun diwasa. Ngene. Yen kowe kepengin ngerti wong tuamu, dongenge rak ngene. Sadurunge akeh ingkang bakal nikah. Ayo ngaturake syukur ana ngersaning Bathara. Niruning panembah saha agunging panarima. Sepisan Kakang lan sliramu Nimas Kencanawati diparingi wilujeng rahayu lan seger waras. Waras laire, waras batin. Menika leres. Ingkang kaping pindho apa sing dadi pangimpenku dadi kanyatan. Sing tak jangka wis ketekan. Sing tak gayuh kecekel, sing dadi ciptaning atiku wis kajumbat. Sepisan yo awet sabda jining Kanjeng Rama rikala isih sugeng anggone ngundang marang pun kakak. Muga putraku besok bisa miguna tumraping para bebrayan aku. Sing tegese bebrayan aku kuwi ora pilih kasih. Kabeh kudu diayomi. Cetane gumelare aksara lan para song-song aku. Aceplek ya diayomi. Trah ngaluhur ya diayomi. Wong edan kuwi wae ya kudu diayomi. Kuwi jenenge song-song agung ora pilih kasih. Ratu kuwi sifate
orang nguasani nanging ngayomi. Krana yen sifate nguasani ora mungkal lereke mesti sapa sira sapa ingsun dumeh kuwasa kumawasa. Mula aja duwe unan-unan, aja kesusu mundak kesusu. Aja grusa-grusu mundak digeguyu. Ciptaning ati kudu manunggal karo dayaning pikir. Yen dayane pikir kuwi mung kena kanggo minter, nanging yen dayane ati kuwi bisa ngadi rasa. Monggo yen wis dununging ati, kuwi isine ora ana sira, ora ana aku, anane mung kita, mung sakjroning. Ya kuwi mau aku maturake syukur-syukur ana kersane Bathara Agung. Sepisan aku bisa dadi Sangca Agung. Tinresnanan kawula dasih ora mung nayaka. Kaping pindho aku wis bisa kagungan putra. Awit ngene. Senajan dadi ratu kuwi yen ora kagungan putra. Kraton negara bondo donya kuwi kamulyan sing semu. Nanging yen ora kagungan putra sejarah urip cutel. Kula putramu iki kanugraning Bathara Agung kang dititipake marang pun Kakang lan Kyadi, mula ayo diupakara sing sak apik-apike. Besok muga duweni budi luhur wicaksana lan bawa laksana. Rayo Sinuwun, kula namung ngestokaken dawuh panjenengan sinuwun. Kula kinten sampun jangkep panggil kula bebrayan dhateng panjenengan. Nanging jenenge lakuning uripe ora ana kang campur, kurang luwih. Ora beda kahanan ingkang gumelar ana ing Jagatraya. Kuwi mung loro. Pengilan rino bunga susah. Tentrem lan prastawa. Titik ujare bakul sinambiwara ingkang dak pirengake. Iki ana perangane wewengkon ing Giripurna. Giripura ana saweneng rerungkoning para durjana. Mula Kakang ndhawuhake utusan marang Rangganata. Pawarta kuwi ngaya lara apa tenanan? Mula Jaka kuwi yayi. Sinuwun. Yen pancen ora enggal ana tunduk pawangsulan saka Rangganata, Kakang arsa ndhawuhake utusan supaya nak yenake kepiye pakartine. Lho ingkang sowan Monggo katring nantang dirasani teko. Sinun Prabu. Nggih saderengipun kula nyuwun pangaksami menawi nggembel kamar Kananda. Sambut kalian menika semanten dan pusat semanten. Iya iya. Supados tumuju wonten ing Gunung Surat. Heeh. Nak yenaken para brandal ingkang sami rerump. Heeh iya iya. Jebul estu wonten Ana tenan. iki. Mbok mikut apa mbok ndakake, mbok elingake? Untuk Sang Prabu. Malah kaporo elok sanget. Ingkang dados tuwa-tuwangganing para brandal ingkang mesanggrah wonten ing Gunung Surat. Menika kalebet nayaka praja saking Giripura piyambak. Nayaka praja. Leres Sapa? boten wonten kalihipun tumenggung Singayuda. Biadi. Cikula sinuwun. Pendikaku kok kaya duweni kemanten. Suasana lan lakuning manungsa urip kuwi ora ana ingkang lain. Mangsa kala nglungguhi kodrating jagat loro catahe, maksudat tentrem lan prastawa. Cara Minang Dumabang atur palapurane Rangganata cetha
Nayaka Praja kok gawe gendro dadi punggawane dadi pangarsaning para durjana. Sapa mau? Tumenggung Singoyu nanging sing Apa rendhake? sampun kula kepanggilan Singoyu. Kekurangane apa? Mboten nami kekurangan sinaran kula tesih. Menika mboten pikajenganipun piyambak malah kaporo. Piyambakipun menika dipun utus ugi punggawa saking nggiripun. Malah kaporo menika taksih prangka dalem piyambak Gusti Patih Surya Dahana Sepiro gedene sengsara ora usah banget-banget. Anggep bae kuwi cobane ngaratu Giripura. Didi saka wong Mancanegara. Nanging abdi dalem Dewi Giripura. Mula sawa kuwi Rangganata ayo derekno arsa jegar pribadi apa Menapa saged kula sanjeng anggenipun panjenengan bagian kagak. semuanya arep jabe aku. Ya kok matur. Nuwun sewu. Anyaring tindak panjenengan. Pangapunten anggen kula nyuwun. Saklebetipun pasumenan kula. Kula sowan panjenengan. Sedaya kawula wonten ing Giripura. Sedaya menika tindak wisata. Titik baita. Sasampun dipun dumugi wonten satengahing samudra. Boten mangertos sisakan paranipun bidah. Baita menika mulya. Kula saha kawula wonten ing Giripura. Sedaya menika saged dipun slametake. Nanging sinten jenengan piyambak ingkang boten saged dipun slametake. Ateges panjenengan kirem wonten satengahing samudra. Nalika pasumenan kula menika dados saking alam kasunyatan. Yayi Kencarawati ora jeneng aku sawijining kakung sing ora nyaruwe marang darmaning wanita utama ya sliramu. Ing kaya mangken kuwi kaweca kaya ingati pamrih mung tresna lan iman. Tak ngono to. Matur nuwun. Kapribaden kena. Nanging kuwi negara pangayomaning para kawula dasih. Kuwi ora kang yen ngono aku tok rendet-rendeti bakal kelangan jati dirine pangarsa negara. Nek arep rawe sandharake aku kudu bisa ngayomi uripe para kawula dasih. Wong jeneng rerumpun dadi kramat ora wurung kok marang uripe kawula cilik. Awe pitulane para kawula sing ora mangerteni kentang kibulen kok. Lah yen ratune wong suga jegang sela tumpang ongkang-ongkang. Isone mung perintah lan perintah. Ora rumangka. Ana ngerti. Jiwaning ratu lan pangaran. Kula diaji. Tambal pisan mah. Pun kakang nelake kijening panuwun siramu memang. Nanging kandika kuwi wae. Arepa kowe dadi pepalang tak lumpati arepa aku tok daduk tak pedhek derena. Rumangsa ora tegel aku nyawat aku itu tidak kaya ngono. Kula suwun aku kang bakal semusul.
Kowe kudu mati saka tanganku. Yen wis mati, aku kang genteni. Pati uripku ora saka tanganmu Kisah. Perkara kuwi disisihke luwih dhisik. Nanging underaning perkara kadadak kowe gawe mun penggalih nedya njaluk yuswa. Mula supaya ben cetha anggone ngrembat bukaan kedhok. Kakang Suryajawa. Kabeh kuwi mau aku pun dadi dalan. Negara Kisra oke kuwi bebanten aku kenjalan. Kudune ora ngono. Yen kudune nanging kuduku ora kaya tengkok karepan. Arep aku ndedawa upara. Iki perkarane wis gumanthok dadi kaya wong nguyahi segara crita sing ora kena dirungokke. Yen pancen Benedya kepengin dadi ratu, mongko aku cek ngagrah lenggahe gambar kencana ing giriku. Ya, Apa kamu tak tandangi kowe Surya? iki kang tak karepake. Tegese aku entuk musuh bobot timbange padha. Kowe dadi panen mangkono bae. Perkara iki ora bobot lan bobot. Nanging sing diarani bobot kuwi duwe rasa tanggung jawab katentremaning negara lan kaum. Keparat kurang tata manungsa kang umum wani kekena sayuku mampang kanthi ngono mereka mampi ora ngerti cetan nanging ana kuplek bating wawayangan kang nedya suka bebantu yen ora ilang tak kedepake nang di playumu hei batik hei
anak sing mongsan. Suryodana sadurunge aku cetha dulu yo gawe santi. Iki lekasmu luhur nyatane gelem tetulung yo gawe cara sasi. Jedere ingsun pinangka Naradipa ana ing Giripu. Ora mawas kok ngaceplik lan klaing luhur. Sapa sing gedhe darmane ingsun paringi nugroho ingkang nanging kosok bali marang sapa sing gawe wisuna tumraping negara Nekawu ingsun ora tijo-tijo ndawahake pidana ingkang jumuh lan kalbu rene ing kene sira cecok milujengake anggonku pupuh tyaca lan Suryodana kalindih ewadine kowe atur pitulungan marang supaya cetha anggone ingsun paring bebungah marang kowe bukaan luwih dhisik sandi. Rogono aturmu ana ing dalem ageng keputren Giripura. Siji sapa? Tumenggung Singaraja. Kaping pindho Suryodana. Sawise aku ketingkes kowe nulungi kok ora rikala semono. Suryodana lan Singanur mbok pikut. Duh sinuwun. Menawi ngantos kula ngelaju menapa ing dados lekasipun Tumenggung lan Gusti Patih. Kula kinten kirang praksi. Injih menawi ngersa dalem pitados mlayu kangge nak-enak supados panjenengan menika pitados lan mila nggih kanthi cara menika labuh labet kula dhateng ngersa dalem. Sabanjure sing mbok karepake kepiye, Say? Giripura sakmenika pindhanipun glugu ingkang kesusuban. Wonten satru jaya dalem ingkang badhe ndamel ringipun Giripura. Mongko lambang kejayan kegiatan Giripura ugi sampun wonten astanipun Gusti Patih Suryodana ingkang wujud Kiai Kalawelar. Kowe diregem dening Suryodana Kados mekaten. Ingkang menika iya. Kula badhe nyungsung kekuatan langkung rumiyin. Kersa ngersa dalem laku nesta nanging utama. Mbok ngono apa aku? Panjenengan kersa minggah wonten ing Gunung Kelut. Apa perlune dadi apa aku ning Gunung Kelut? Supados lukar busana Nalendra. Heeh. Ing mriku monggo kula aturi madeg mahansi wonten ing Gunung Kelut. Terus peparapku resi sapa? Kula namung nyumanggahaken panjenengan ing badhe ndamel asma. Mangke menawi kegiatan wonten ing Giripura sampun saged kangge ngadepi Gusti Patih lan Tumenggung. Mangke kula badhe minggah wonten ing Gunung Kelut. Lah garwaku lan putraku kang isih Jabang kepiye? Denayu Kencana Wati ngomong kowe. kalih jeng pangeran kula ingkang badhe nylametaken. Tenan. Estu. Yen nganti kowe gawe cuwon ning penggaliku aja takon dosa. Jangga kula minangka totowan iki. Dadi aku kudu yasa asrama Wonten ing Gunung Kelut Padepokan Gunung Kelut. leres. Peparapku Monggo kersa.
mangke dipun galih kalih lumaksa. Oh iya. Reksanen garwalan putraku. Sedina. Kowe ora bisa ketemu lan pindane wong ngimpi sajroning melek nganti ombe sukuting jaman kowe ora bakal bisa ketemu lan galamu. Yo kene kowe bisa kondo kaya ngono Surya Dawa. Garwamu wis mati. Apa? Mati. Jur sapa sing mateni kelawan garwaku? Sing mateni aku. Surya Dawa. Kowe jejere menungso ning watamu kaya dening setan. Lho iya, Kowe iblis. ora mung cukup iblis lan setan. Kowe ngerti? Entas wae jenengku kok sebut Surya Dahana. Sing kleru dudu aku. Sing kleru wong tuaku nggone paling jeneng lan aku. Surya Dahana, Surya kuwi srengenge. Dahana kuwi geni. Dadi loro-lorone iki sarwa panas. Ya ora bedane panas sing atiku iki. Yen ana kanca kancaku sing padha mundhak derajat, atiku panas. Kaya dene panas sing Dahana utawa Surya. Surya. Yen ana kanca kancaku kang uripe anja tinimbang aku, atiku kaya dene obale Dahana. Kaya dene panas sing srengenge utawa Surya. Kuwi aku ya. Ora nyono babar pisan yen to kowe duweni watak sing kaya ngene Surya Dahana. Watak. Apa dosa kaluputane garwaku lan kowe? Bojomu ora dosa ora luput. Ning kene tak dodo tak akoni sing luput kuwi aku. Mergo aku tansah nuruti obale geni Dahana utawa sate Surya. Lan sengenge. Bojomu yen ora mati, aku ora kelakon dadi ratu. Wis cetha? Dadi perkara pangkat lan derajat kowe tegelan garwaku. Wis cetha? Yen wis cetha aku aja tok paido. Wong kuwi ora ndek pangarep-arep padha karo wong urip sakjroning mati. Kok upama kowe njaluk palungguhane Lho iya. garwaku? Iya. Kok upama kok tembung kanthi aris wae mbok menawa diwulung. Ning aja nganti ana paten pinaten kaya ngene. Lho. Nembung. Diulungke jare sapa? Jarene sapa? Lungguh jigang sela tumpang ing dampar kencana sembah dening para kawula. Banjur tak jaluk ngono wae. Ngendi ana sing bakal bisa ngulungi? Ya kaya ngene iki carane aku ngrebut kalungguhan. Surya Dawa. Tinimbang saiki aku wis pisah lan garwaku, kowe sing dadi jagale menungso, ketuwung aku kok pateni. Aja. Cemen aku sumusul lan garwaku. Aja, yen kowe tak pateni eman-eman. Ngeman. Wong wedok jekene di rumah kok dipateni. Terusan dadak kowe nyeman lawan aku. Lho, ora mung cukup aku sing ngeman kowe. Kawula kabeh ngeman karo kowe. Kalbu aku. Kowe tak pek bojo ya. Apa? Tak pek bojo. Kowe ngeman mateni lan aku jebul kowe duweni pamrih. Lho. Aku arep kok
dadi bojo ratu, nek bojomu wis mati, mengko geden aku sing dadi ratu, kalungguamu tetep dadi prameswari. Sudya aku ngladeni pawongan kaya dene kowe Suryodya. Kowe ora gelem tenan. Kok upama aku gelem karo kowe padha karo aku ancik-ancik wong kene. Oh, singa! Oh, singa yuda. Kowe aja aping-aping terus ya. Enten apa mate? Aku ora weruh. Aku weruh yen kaya bojone ratu. Kok kemriki? Golek aku. Oh. Aku goleki karo kowe. Iya. Sudya apa? Terus ngene wae. Iki nek tak rembug tenan, aku ndak loro aku. Kok berbes ose tak tarine sing apik aku. Yen kowe tak rembug kabeh, ya toh. Ngene wae. Aku rak kondo kowe tak pek bojo. Yen kowe mau tak pek bojo, aku peken bojo. Piye? Kebagusan kowe ngono apa piye kon njur aku ngepek bojo Loh, lawan lah wong sadonyo golek kaya aku angel ya. Apa aku kok pek bojo? Oh, tak saduk raimu. Sembrono sak. sapa maksamu aku wong wadon sing gampangan apa piye? Suryodana. Rungokke tembungku kang pungkasan. Piye? Mbok nganti kukut jagat iki aku ra sudi ngladeni pawongan kaya dene kowe. Piye? Nek wong wedok sing golek pati ya iki. Wong dipenakne kok mok. Golek apa ora? Apa ke ora krungu? Aku krungu. Aku ra sudi ngladeni pawongan kaya dene kowe. Putraku! Kawan rene putraku! Kowe mesti aku sing cuwete. Selamat ke pusaka. Lagi ngojo putraku. Aku mau. Aku ngojo lagi. Ojo bisa ke aku lan putraku. Ayo kawan rene. Donya iki kok wong wani menggak karepku. Iki gumantung aku. Jaluk mati apa jaluk urip, gumantung ning aku. Aku bila mati wonten putraku kok balik. Kowe bakal tak pateni. Yen kowe jaluk mati. Nek ora saiki. Sadurunge kowe tak pateni, tak rampas dhisik penghormatan. Bolak-balik kok ngono wae. Gecek aku kok buri. Wanine saka buri, ngelimpe. Kapan wanine cor satrio? Yang mana kok digecek ping pindho ah? Ora satri. Ya ora apa. Sing baku, aku dadi ratu. Aku dadi ratu.
Sebab apa kowe matur nuwun karo aku, Mergo aku kok slametake. Kok upama rono kowe dak kira aku wis kelakon dijamat dening Surya Dahana. Mergo kowe tak slametno. Kowe matur nuwun. Ya, Lah kok inu? lanjut aku kudu Kowe tak slametno saka patih Surya Dahana. Heeh. Kowe ben ora tiba tangane Surya Dahana. Saiki kowe tiba ning tanganku. Lah ning kowe ra ya ora kaya dening Surya Dahana to. Lah terus Yen to Surya Dahana kuwi arep jamah kelawan aku. Yen to kowe ra mung trimo nyelametake kelawan aku. iya, aku ora trimo nyelametke kowe. Nek Surya Dahana arep jamah karo kowe, Ya. aku yo apik. Lah kok malah padha lho ya. Ye, Nang mengko dhisik. Sadurunge aku kok iku aku kepengin ngerti sapa saktenane kowe. ngono. Ya. Ben padang arep padang buri. Heeh. Ngene yo gathuk. Yo, tak turuti nek kowe kepengin roh aku sapa sejatine. Ben ora samar. Doa ya, doa. Loh, Kula nyuwun pangapunten Den Ayu. Kersane isin kula. ora apa-apa. Jebul iki mangko weto. Iki. Den Ayu. Pisan maneh aku matur nuwun. Sakwise aku kok tulungi. Ngaten Den Ayu. Heeh. Giripura sakmenika ibarat sampun bubuk. Kranten trekahipun Gusti Patih Surya Dahana ugi tumenggung Singayuda. Inggih menika Piye? wonten margi mangke kekuatan wonten ing Giripura badhe mangsulaken kejayaan. Menika panjenengan kedah hanglampahi. Jur aku kudu nglakoni apa Rangganata? Sepisan Lukar Busana Piyayi panjenengan minggah wonten ing Redi Kelut. Mangke menawi sampun wonten ing Redi Kelut badhe wonten pepadang ngenani wangsulipun negari Giripura. Nanging Rangganata. Iji. Wektu dina iki aku pisah lan putraku sing banget gak tresnani. Perkawis Piye putraku? Jeng Pangeran Tejo Kusuma kula ingkang badhe tanggal jalan. Kaya ngono. Inggih baken monggo kula atri minggah wonten ing Kelut. Rangganata. Yen ngono tak nganti tekane putraku Rangganata. Iki kewajiban sing abot. Selawase aku ora tau mateni bayi. Ana wong gerang ngono tato-tato. Kira-kira iki dosa apa nek mateni bayi? Wis ora apa-apa. Lah ora kakon mati, mesti aku nampa pidana. Lah kepeksa kok tak pateni. Apa iyo Apa tau ora tak? Wih, Ora usah. Mati. Mati. Mati kowe. ora dosa ora perkara kok arep dipateni. Singayuda, Singayuda. Wong iki lagi mendem kamukten ya kaya ngono. Ora eling Purwa Madya lan Kusuma. Iya. Jeng Pangeran Tejo Kusuma tak slametake. Aku kepengin golek pawongan kang bisa ngupakara lanjeng Pangeran Tejo Kusuma.
bojo. Lah kok nggawa anak? Iya, sampeyan nyemu kalih kula napa pripun? Ngantos sakniki kula niku dereng rabi. Dereng payu omah-omah, Kang. Durung. Dereng. Besok bener ra didol murah-murah. Iya. Mau temenggung kok didol murah sampeyan niku. Nggih, dereng wonten padian sing cocok. Oh, Menika malah tiwas kalesan. Sambet kalih bayi menika. banjur iki putra. Ugi wonten sambetipun kalih kraton Giri. Menika Njeng Pangeran Tejo Kusuma, putra dalem Sang Prabu Tejo Baskara. Lah kok iso nyantangan. Raturan priksa Kakang. Giripura sakmenika sampun bedah. Jalaran menapa wonten satru Jaya Dalem ingkang kepengin ngrebat panguwasa ing Giripura. Boten sanes murid panjenengan piyambak. Surya Daun. Nggih Gusti Patih Suryadaon. Kepengin nguasani Giripura. Yen ngono ibarate Giripura lagi ana lelakon jati kesusupan luyu. Menika leres. Mila Jeng Pangeran Tejo Kusuma kula sulantaken. Gusti Prabu kula atur minggah wonten ing Gunung Kelut. Ugi ingkang garwa ing pengangkah. Kula kepengin nyungsung kekuatan tiang-tiang Giripura ingkang tasih sekda bekti kalih Sang Prabu. Ing mangkenipun menawi sampun kihat badhe mangsulaken kejayaning Giripura. Muga-muga lekasmu ingkang suci tansah dijabahi dening Gusti ingkang Maha. Ing menika sawetawis kula titip Jeng Pangeran Tejo Kusuma. Oh, iya. Manggula wendah. Iya, iya. Benjang menawi sampun diwasa, kegiatan sampun kiat lantaran Jeng Pangeran Tejo Kusuma badhe sesarengan ngrebat kawibawaning Giripura. Muga-muga Bathara tansah andhangu marang Kang Simur Prabu Tejo Baskara. Kakang sawetawis kula nyuwun pamit. Oh. Kula tak sesideman mati-mati swasta wonten ing Giripura. Sing ati-ati. Aja nali kendhat ingkang prayin. Iki kula titip Jeng Pangeran Parugi. Jalaran wonten ing puncak kembar boten wonten kaneman ingkang nami Pangeran Tejo Kusuma. Sing kandha to. Sing kandha nggih kula. Tejo Kusuma wis tuwa dewasa. Kanthi menika kados kula mboten pitados. Selaminipun gesang wonten ing puncak kembar kula mboten mangertos. Namung kula Barata Tenane Tejo Kusuma ya kowe dhewe, Pak. ya Mbak. Apa sebabe? Kowe ndak jenenge Barata. Kuwi jeneng watu. Supaya aja nganti kawistara wong Girirupa. Utamane Prabu Suryadawa. Yen Barata. Yen tenan-tenan kowe kepengin dadi wong tuwa. Pengen sungkem ana ngersane wong tuwa. Daya-daya kula slaken sungkem kalian Sidar ingkang ngukir jiwa raga kula. Cilanane kowe kudu tumeka iki. Ning lakune tok. Awet ngene. Ramang ketang daya sekti Mahambara. Ewa dene ora kuwawa tanding marang Suryadawa. Dasaripun menapa? Awit Suryadawa kuwi sing ngregem Kyai Karawa. Sing salah gurake. Songgolane. Gone banget tresnane marang murite Suryadawa. Nganti pusaka disilihake karo si Suryadawa. Nah nek sinareng sampun tinarbuka yen to kula menika boten tiyang tidak pejaraan. Kaporo kula sampun ngancik akhiripun diwasa. Panjenengan panjenengan sampun kula mentah nani bab aji gunung Kasalidang.
Benjang menapa kula saged males dateng sosor dengan tiyang sepuh. Ingkang mungkin jiwa raga kula. Kenapa ngadepi? Ngadepi Surodam nanging sadurunge jumujug ing plangkan giri kula. Cidranen Kiai Karawelang. Namung Kiai Karawelang kula saged mas dateng sosronipun Sudarmo bener. Panjenengan sak menika ugi kula nyuwun pamit. Pandonganipun Bapa Sumbing Asmara itu terus. Lelungsen ndak bakal muga rahayu lan Ah